Bu saking pundi Bu ya? Nggih, wilujeng dalu balimbu. Nggih. Asmanipun sinten Bu? Nami kula Sartumi. Ah, iki yo mingkem ingkem. Sartumi. Sasine besar dinane Setu. Lahir. Itu. Lho, wong biyen iki nek jenenge anak kuwi kejaba nganggo petung mesti ya nganggo sastra sing duwe karep. Wah iya upamane iki mung Sartumi. Nah, sasine besar dinane Setu, ngene miyos ngono, ngene metu. Wah ya mesti ngono. Nah, ning enek sing nganggo awalan nek cara basa Indonesia ning tengah nganggo seselen, mburi nganggo akhiran. Nah. Enek sing jenenge walidi. Nah, kuwi saka tembung wadi entuk seselan oh walidin. Kuwi ya nek sing ngono kuwi. Nek sing jenenge kuwi nek Setu ya Setu, nek Senen jenenge Senen, nek Rebo jenenge Rebo. Ya arepane Rebo lagi dina Kamis. Lah enek meneh sing wong jenenge iki nganggo perintah ya enek upamane. Lakio. Bangga lho kuwi mboten guyon, tangga kula jenenge Pak Lakio. Kula perintah. Lha wong jenenge sing ngono ya akeh lho kok nyalahke aku. Ya nek sampean kok aja ngono kuwi. Ya tujune kok cah cilik ra mudeng. Matur sebanutku Bu dak salah lali meneh Tumi. Ya Tumi saking pundi kok? Saking Ploso Pucanganem Giri Tantra. Ya mriku. Kalih ngen sate. Sing diwelengi kok badokan. Nggih pokoke daerah kiwa tenen mriku nggih Bu. Ah, kok kapan-kapan kula mbok didhawuhi ngidul to Bu. Kula niku sewenenge ra elok padha karo presiden kampung, penabuh-penabuh padesan niku mah bahagia banget. Mergo kula mboten kok umum, kula niku dalan turun donya niku nggih pun warak kok. Nek ngrasani YouTube kan nggih ana sing ning luar negeri, ana sing dalam negeri, ana sing istana, ana ning keraton. Pun warak. Nek nang desa bali kepedesaan, bali desa kaya cara bapakku biyen iki aku malah kangen. Saya menenek mangkate mlaku karo mikul. Kowe enake nyung geblek. Iki nek wis mangkat iki sregep niku nek wis mulih kuwi wis merem-melek ngono. Nek mlaku karo gloyoran ngono ki mongko mulih ora entuk apa-apa. Sewenenge ra iso. Nggih, matur sembah nuwun. Kaya ngapa nyoba ibuke sing sithik mrika? Monggo Bu. Nek Mbak Uul wis saiki aku tak pengen suarane ibu sing sithik mrika. Monggo Bu saking praksi ya. Sakodan. Ngene lho carane iki, sinden ki aja ngomong kabeh. Nek ngomong kabeh iki terus sing sepuh-sepuh ora naik panggung ya piye no. Saiki sinden disepuh ki ya diunggahke panggung. Kaya ibu-ibu ini nyatanya masih cantik-cantik, masih luar biasa. Kumpul kita ini yang ngono iki kaya guyu nginget ibu iki. Malah omong karo sisi. Aku sampe nek umur semono apa ya sing nganggo softtek. Ngomongnya ra kena saru. Luar biasa ya. Bu. Sampai jadi sinden pun kita tahun. Bukan kena jetong. Pondang, Mbak Ibu. Bu kena talit nggih. Sing parai nyinden sinten nek wong desa niku? Nggih namung derek konengan ngoten. Oh, nggih. Ya priye kon ngrungok-ngrungokne. Jalan dia pokok ngono kok kita takok. Aku punya kan ngrungokke lho. Lah no kene piye? No kene iki opo?
Mbok nek monggo iku enek tembung lokene. Ya, Bu, ngono Bu. Wah, ngageme malah bludru lho. Ukul kalah. Lho, ibu sing pasti. Ngono kae kul nganggo bludru. Dikae ketip-ketip nggon nenang. Oh, wis niru sing sing kados ngeten niku pun sesak nggih Mbak Limbo. Kok sesak? Ya ampun. Niki nyambut. Mboten sama kula, mboten bakal kula tukokke. Yo coba garape nang. Kok tidak ngalir teng Solo nggih. Nggih. Nek malam Minggu pahing niku wayangan. Ora mawon nek nginjen. Nah, Nek wonten mriku mboten kagem. nek tenggen kula pendran niku bintang tamu. Nggih. Lha kene sing den Solo tangga teparo kok kerawan saka Praci, bintang lebunan mriku. Tenan, mungkin wali kota mendugi lho. Lah mungkul. Enggak malah gek kondur nek wonten. Ah mboten Bu. Wong malah saya oke nek jenengan enten kan malah nirkun gubernur. Rawo. Pun kaya apa suarane? Yang penting rasanya Bung. Gratik glinding mawon. Oke, selain terus sama man, cendek ya. Ngatik glinding ya. Kaya sindene bapakku biyen, si corong biyen ki, ya sindene mesti jindil ngono nek ora dok ngarepan ngene iki nek corong biyen ki ning mburi kono, ning cedhake sing ngendang. Oh, sindene siji ning cedhak sing ngendang. Heeh. Kalau enek geronge ngene iki, gerong vokal pria ora enek biyen. Lah sing gerong disambi karo nabuh. Mula penabuh-penabuh padhe-padhe biyen iki nabuh karo muni iki biasa. Sing ngendang ki ngono. Nabuh karo ngendang karo unek-unek ki wong. Ape. Yenane. Kinuk pita. Nandel ora. Kangku kila Bayem. Top Bu. Yes. Nang Pak. Boten lunga kuwi. Niku tingkate menang niku kaya empu. Ya suarane piyayi pagunungan iki mesti bantas cetha banter. Mergo kulino ngramban. Oh, wong nek ngguno
ngoten kan. Maksudnya oh mesti ngono yanter suaranya. Ya. Gue lah. Mano ampret. Oh, senengannya cilik ta. Wah, manut tenan iki. Tunggale Sarmini iki, Pak. Manut. Pating Sruit-wit-witit. seneng dobli gimana? Saurutan dari lalu Iya derek nyun berkah karo anu bae diteruske ya. Karo ibuke, karo budine Raci. Ben diteruske. Iki. Ya ampun catetane. Bu, tulisannya kok kaya Arab tuh. Rapi banget, Bu. Rapi Pak, saestu. Coba koyo ngomong. Ya ampun. Luar biasa lho. Nang wong biyen iki nulis alus mesti pinter ngono kuwi. Ya. Kandel tipis, kandel itu tuh rapi. Niki tulisannya Pak Hadi Sucipto, Pak. Sik, saurus lho kowe. Kok kuwi sapal? Lah, kula nggih nate didamelke. Tidak. Niku. Kowe tau digeke masalah? Ini masalah. Ya, coba ngomong ya. Yo. Budalium luar biasa, kuantek suaranya.